Weh, aku seneng kok. Yogone Balai Kambang iki kompak tenan. Kompak. Lah iya. Iki sing jenenge Krawitan Dok Kamal ya iki. Kok iso? Lah biru garis nyetempeli ta wae. Lho. Lho la yo sagame. Sondok Kamal. Masamu panganan kok piye? Warnane biru. Weh. Iki bengi iki rada ora kaya biasane. Ora kaya. Iki streaming kok. Streaming. Alah, kowe iki mbok maju ngono lho wowo. Nih. Ngapa? Alah. Yen tak totok engko. Wah, bocah kok lucu men to iki. Dhewe wis ora mangkat ngene iki. Maksude maju ki iki lho, iki mu ki sing lho kaya cah nom-nom saiki ku lho, mengikuti zaman. Dadi ora gaptek no lho. Oh. Aduh, maksude iki ya peka zaman. Ngerti situasi saiki. Wah, ngerti aku. Lah iya. Oke, gempa. Oke, banjir. Alah. Ya bener kowe ngerti gempa, ngerti banjir. Kowe ora ngerti montor uluk ceblok. Eh, montor uluk untumu ngono. Montor mabuk. Nah. Ceblok. Oh. Oke, korban. Lah iya, ngono kuwi iki ya awake dhewe ya melu prihatin. Nah. Wong kahanane lagi kaya ngene. Maksude iki penemumu kuwi ya sing mletik. Waduh. Ngono lho. Dadi mletik kaya apa wae mah teng pecitat ngono. Lah ngomong karo kowe kok angel men ta wae. Lah kok mletik iki lho. Maksude iki pengetahuane iki lho. Wah, kowe iki ora kemalaman kok. Nginep apa piye? Pengalaman. Lah iya. Pengalaman ngono to. Maksude iki ngono lho. Mula nek anu kuwi tuku HP Gendroid dadi ge kaya kanca-kancane. Oh, Android sing sak mene iki lho. Kae Android. Lah iya iso nggo buka internet kuwi lho. Lah. Apa kae tikuse? Kok iso kae tikuse piye? Lah internet mbok buka iki ngopo? Maksude buka mbah Google kuwi lho. Ah, kowe ketoke wong pinter ning bodho. Kae ora kae internet yo. Lah kowe gene yo ro. Lho aku maca ning koran. Alah. Ih, kok iso maca ning koran? Kuwi jenenge internet. Heeh. Senajan aku ora duwe. Oh. Nek kowe ro. Ro. Wah iya. Aku nggone tanggoku kok. Anggere nggone tanggoku ngene aku melu ndelok. Wah ndelok kok nunut. Lah ya iki kowe bengi iki. Kuwi iki streaming. Dadi ketoprak iki saiki penak. Penake? Lho. Pandemen ketoprak iki ora perlu dadak teko ring kene. Ning omahe cukup lekaran lungguh jegang ngedep kopi. Langsung nonton HP cetit-cetit didelok ning nggon YouTube. Lho, kuwi wis genah buka channele Balkam TV, kuwi genah judul ketoprak. Kuwi nek malam Minggu. Ya yo nek malam-malam liyane ya mbuh, judule apa? Yo nek malam Minggu tok. Ya kok mijete apa piye to? Balik Kambang kuwi khususe ketoprak. Ya nek malam Minggu. Heeh. Malam liyane ki gak mijete apa. Lah kok iso mijete apa iki lho? Lho lah karep sing mijet sing duwe Oh ngono. Arep topo wis terserah. Ning kono komplit ya. Delok nang YouTube. Heeh. Delok nang Facebook. Facebook. Oh. Wah. Kuwi akeh. Oh iya. Ngono iki arep delok sing apa YouTuber kuwi. YouTuber. Ya tak sampluk lho. YouTuber apa? Tulisane kuwi YouTuber. Lah ya kuwi YouTube kok YouTuber. Tulisane YouTuber kok. Kuwi iki jane sekolahmu lulusan apa to? SMA aku gitu. Alah mulane ora pinter. Kok ora pinter piye to? SMA wis dhuwur. Alah dhuwur kaya apa? SMA kok dhuwur. Wis tahape wis tahap kok pemerintah kuwi 9 tahun lho. Lah kok gur sekolah 3 tahun kok kon pinter kok ndi kowe iki? Mula kowe iki ya cethek pikiranmu. Kok cethek piye to? SMA iki dhuwur lho. Alah dhuwur apa gur 3 tahun kok. Lah kowe iki apa? SD no. Bosok. SD ki malah saka SMA. Lah iki kowe SMA pirang tahun? 3 tahun. Lah yen SD pirang tahun? 6 tahun. Lah akeh 6 tahun kok kowe iki. Ngene sing sekolah 6 tahun ora keminter kok. Nyuk. Apa tak? Tak. Lah kowe nyeluk aku nyuk ki rumahmu. Sekolah. Ngono apa piye? Sekolah. Tahapane kuwi. SD karo SMA kuwi dhuwur SMA. Apa aku takok dhuwur? Aku merak takok akeh ndi ngono ta? Ha iya.
Lah iya piye? Wong iso genah. Aku dhisik bar SMA terus kene nang fakultas. Wuh. Kuwi arep iki arep nyeles ngono apa piye? Bar SMA. Heeh. Kuwi neruske iku lho. Nang nggon perguruan tinggi. Nah, fakultas. Fakultas. Fakultas kuwi lek nang jero. Wong aku nang jaba kok. Oh, jajal tas. Fakultas kuwi lek nang jero. Aku kene tak sampluk tenan engko. Apa ya nek wong dodol tas kok ning tas kuwi nek jero kaya UNS kuwi mlebu kuwi fakultas ada fakultas hukum, ekonomi. Wong aku fakultas mula wong iki yen nganu ki ditutuke tenan sekolah sing ngandak ngono lho. Aku sekolah ning Undip, aku lho. Undip kowe? Heeh. Kodho sapa Semarang? Uni apa? Undip to? Universitas Diponegoro. Ora. Kuwi Semarang ya. Ora ya. Wong aku Undip kuwi Universitas Diponorogo kok. Aku ngreyok ning kono. Belajar ngreyok. Oh, jurusanmu ganongan berarti. Wah, apa enek ning kono. Lah sing kodho teko kono ya sapa kowe iki lulusan SD kok iso kuliah iki. Ngomong-ngomong karo tuku jajan kono lho kok. Oh iya, cocok. Ngomong tok ya nganu no. Nyoh, dedet 2000. Kowe dedet pira? Yuh, 2000. Lah ya sak enenge to, kahanane lagi kaya ngene kok. Jajan 2000 saiki jajan enek 2000. Lho. Ya ora ketange to, wedang sak gelas ra ya. Wah, lombok larang. Lho, sik to hubungane karo lombok ki apa sing tak omongke wedang lho. Kowe kok malah suloyo to. Lah kowe mangan lombok pedesen ora? Ya pedes. Lah terus ngombe? Wedang. Lah iya, lombok larang. Lah ya. Kowe iki jane dedet apa ora? Duwe lho. 50.000. Alah, dedet 50.000. Aku 2000. 50.000. Ya ora apa-apa wong iki sak. Lho. Ngono kok 50.000. Ih. Mosok mungkret. Mungkret piye wong pucet kok ngono kok 50 kok. Mau 50 ya. Terus tak kayak kene. Oh, kowe iki kejeran dadi nule jiglok. Jiglok nang kene loro. Jadi tak gogohane. Gogohi. Nah, cukup ya panganan to karo wedang. Lho ya no. Mangan bareng ning kene karo jagungan ngamleng to. Oh karo ura-ura lho. Wah, lho, lah kok yogane resik to? Lho lho. Ora usah ura. Ya wis butuhe ning kene jagungan karo ngambil panganan ngono lho wa. Ora ya penak to. Oh, hawane lagi kaya ngene timbangane ingin ya. Kuwi jagongan bareng karo gowo kok cekitang-cekiting ngono. Panas. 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 Panas iki lek Indonesia lek Arab iki panas. Weh, kowe iso bahasa Arab bareng. Arab iki panas. Ngono. Bahasa Arabe selamat pagi apa? Assalamualaikum. Tenan po. Loh. Alah, ya Allah pinter banget kowe. Aku nek tapi wis basane selamat pagi. Assalamualaikum. Selamat siang. Assalamualaikum. Selamat sore. Assalamualaikum. Iki jane kocluk ngono apa piye? Piye to? Lha kok pagi, siang, sore kok padha iki? Kowe ning ngarep coba takok. Heeh. Bahasa selamat pagi. Assalamualaikum ngono. Good morning. Ngono. Kowe sama siang. Assalamualaikum ngono. Oh iya ya. Ning ngarepe ora enak selamat pagi. Ora enak. Enake assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh iya iya iya. Di panganan. Lah yo tak dipangan to. Eh? Yo tak dipangan. Lah iki bungkusan iki apa? Bungkusan iki apa? Iki sego nganu. Oleh ning kono kuwi lho. Lho sik to kok sego kok oleh iki? Maksude tuku. Oh. Tuku duite mau lho. Yo ayo dipangan bareng kok. Kok iso kosek lho. Mangan mosok yo lesen apik nak. Yo goleke meja apa anu kono to. Oke. Ngene rek yo wong loro jagongan bareng, ngemil bareng ngombe teh. Lho ngono tuku teh yo gur sitok lho. Wetmu iki pira? Heh? Urung 2000 cerewet. Lho, luwengno aku urung 2000 timbangane ora kowe iki. Oh, sak entuke kayak kene. Yo bener sak entuke. Lho, sik tok iso mbok bukake lho. Lho lah ya dibuka dipangan to ya. Diler kene sik. Oh, diler.
Nah. Oh iya. Awas jeglokane. Eh. Apal segotok ngono sapa ta? Oh, kanggo lawuh. Lawuh. Weh, ya ta. Weh, iki sing jenenge sego kucing tanpa sikil ya. Kucing tanpa sikil. Lah wungkusan pre ya sego kucing ta wa? Tegese sego kucing iki enek greh iku lho. Oh, ngono. Sego kucing, kucing saiki ora gelem mangan greh. Lah sebab e? Oh, ra enak. Kok iso? Saiki panganane daging. Oh. Menek kucing garong. Kuwi teko kucing garong bareng. Oh. Kelakuan si kucing garong. Oh iya, kowe iso nyanyi ta lah. Ya iya. Weh, yo mangan. Kosek kuwi. Ngopo lho? Arep mangan iki puluke. Kowe iki lho pulak-pulak kowe urunmu pira? 2000. 2000. Urune 2000 iki driji loro. Lah iya driji loro 2000. Driji loro. Maksude? Ya kowe muluke nganggo driji loro. Masyaallah. Lah 2000. Lah kuwi 5000 driji 5. 5000. Eh muluke ya driji 5 lho, Pak. Lah kok drijimu meruntus ngono? Meruntus piye? Lah kuwi teng pelenting ngono. Ah, ya. Oke, aduh, kowe wis wose kono. Iki ora teng pelentingnya drijine iki elek. Wingi aku bar dadani pit. Oh, dadani pit. Oh, ternoda aku gak lho, Tok. Alah, ternoda. Pitku sing diwatak lho. Suzuki? Heeh. Oh. Tornado. Tornado kuwi lek anyar kowe wis suwe. Oh, yen wis tumpaki ternoda. Wah, kocok tah. Kowe loro drijine. Sik ta wae. Lek iki lho mulai sego apa ya? Rok drijine nek urun 2000 dijeni loro. Wah ya ora iso no wae, ora matuk no wae. Ora matuk piye? Lah ngene le terus nganune panganan barang ya angel no kowe iki kok ya. Urunmu 2000 kok sing akeh. Wis ngene wae, dikeki aturan. Dikeki aturan piye to? Ya iya no gen adil no. Nganggo perda. Kok nganggo perda barang lho. Aturan daerah. Ah, kowe iki kok kaya pegawe wae. Nggur mangan nek nganggo peraturan daerah barang. Daerah ya awake dhewe. Oh kene wilayahe. Oh iya. Iki ngene wae. Nek aku loro kowe 5 radil. Iki aturane betah-betahan gedhek karo mantuk. Betah-betahan meneng. Hmm. Lah yo kowe meneng. Hmm. Dadah meneng. Lah aku lek pomo ditakoki. Lah, lah yo kuwi mau lho gedhek no. Lah. Pomo ditakoki kowe sing apa? Kowe sing gedhek apa sing mantuk? Ya aku tak sing gedhek. Kowe gedhek. Heeh. Aku mantuk. Lah dadi kowe lek ditakoki ben penak. Ya padha. Kowe gedhek, aku sing mantuk. Iya. Ya iya. Ya ngono lho. Lah iya. Eh jane lomba. Lah iya tak pernah kesek ngono lho. Iya. Kowe gedhek lho, lek ditakoni kok jagani lek ditakoni wong. Heeh. Oh iya. Sik iki tak kek kene engko timbangane kesampar kok. Wis. Aku gedhek ya? Heeh, kowe gedhek. Mulai kapan? Heh. Bar bodho. Lho. Suwe men lho. Ya saiki to ya. Ditungi, ditungi. Ditungi siji tekan 1000. Alah, alah. Kuwi ki arep baris ngono kok piye? Siji, telu ya. Ha. Siji. Loro. Telu. Dilir kaya ngene Pramu Badir apa piye? Wong saiki golek pangan ki angel malah dilir kaya ngene iki piye? Jane cah loro edan apa piye? Sik jane ditepak isuh rek. Sekon ora tak dieker-eker kaya ngene, dilir kaya ngene. Iki sekomu. Oh, dudu ya wes. Lagi enak lawe, kira-kira tak pangan oleh. Ape, gue termasuk orang api, gue. Tak iso sih. Rap tak pangan iso sih ya. Ya, ya, ya. Iso sih, rau. Lah ora nesu to kowe? Syukur. Aku yo melu seneng tekse kanca tenan yo ngene iki.
Nek ngerti keadaan rodok perih kaya ngene. Lah enak li. Kosok enak kaya ngene kowe ora butuhan. Waduh. Kok ora doyan iki piye? Kowe mau tenan. Itu. Tepane ya. Aja neslu ya. Wong iki barangmu badir kuwi ora dipangan ndak dosa ngono lho. Mangan sego putih karo sambelnya enak banget. Kowe ora doyan? Enak lagi, tak pangane tenan lho. Ya wis. Apik wae. Iki lha kowe Bakwin. Bakwin ra ora. Bakwan lek gedhe iki cilik kok Bakwin. Enak jos. Enak tenan lho. Emah tenan. Kae mah tenan. Ngombe sik. Iki wedangmu dudu. Kau yang ini kok dudu ini piye ya? Mas kau ini siapa kau yang ini? Tak boleh ya? Keras kertenan. Iki tak kau mulai sek ya, tak kau mulai sek. Ya, yo kurang. Lah saya olah tiga kau mulai kan lo. Lah arah nasu toh. Tak bangan yang rumah aye, pen baning, pen enak. Tenan lo ya. Kena tenan lo. Kau mau toh? Yakin kau mau? Enak tenan lo. Mau tenan. Tak mangan lo ya. Lilo kowe. Yo wis lilo yo. Tak mulai sik no. Sik ya, dadah ya. Merana, kini aku merana. Eh, iki sik jenenge cumbul ini yuk ya kri wah saya tunggu aku modal rongewu orang gagal kue rongewu aku lima ngewu orang kewu wong koclok ke diri lah teka-teka kok teka kok ya pasmen lah aku harap ngomong ya berdiri kalah loh orang wah jan kleru iki mau jane. Piye? Ya kleru. Klerune. Lah saiki mergo kowe mantuk aku gedhek lho. Lah dek te kok malah pas ngono. Ya kleru, ngerti mau sing mantuk aku sing gedhek kowe. Ya, tuku neh. Wah, tuku meneh tombok kowe iki. Ngawurmu. Wek 2000 wis entek. Tak bonke. Ah, gua bonke apa? Wis. Kuwe Es, eh, wah, ini tak mongi. Kowe golek apa buntelan. Oh. Didekek kene, kowe kursine tak cepak gege. Dah cepet. Sing gedhe ketok atos ngono lho. Udek ra ndek untu marai. Oke. Ya disemprot cek.
ambune wangi. Aget ta wah? Wah, golek ngene kok. Kok dak selarene nah. Ge. Kentongan, ge kentongan. Dang. Wah. Cek aleng iki suwene ra. Wedi. Nek iki apa iki? Wis, iki gedang. Nengae. Eh, sik to, gedang kok sakmene lah terus sing mangan iki lambene sepira ngawurmu? Lambene selawang. Iso. Iki meneh ya? Heeh. Diwalik wae sing mantuk aku sing gedhek kowe. Kowe mantuk, aku gedhek. Eh, ya diwalik ngene, engko coba. Rek nganti kuwobek kuwaploki. Eh ya. Wotok. Eh, aja. Lah piye? Aja dikaploki. Lah piye? Kuwi jenenge penganiayaan. Engko kena, kowe engko kena paisal. Paisal piye to? Kuwi lho. Pasal aja dianek, kok dianek aja dianiaya. Lah piye? Kira-kira mlaku dijegal. Eh, ra kena. Pokoknya diwalik. Aku sing mantuk, kowe sing gedhek. Engko yen kleru dupa. Kuwapok eh. Arek. Eh, lega rasane atiku. Wah, lha kok enek barang sing gawe wedi ae. Barang apa kok gawe wedi meniki? Iki barangmu ta? Kalau ingin duduk barangnya itu ini mau dipangan mau dipangan oleh perah? Oh iya yang ngono aku separek kok separek, apa yang mana ini gede ini tak kuat ini panganan ya. Esa didem wong loro jangan nganti tukaran ya. Didem lho ya, jangan nganti tukaran lho ya. Panganan lho ya. Ya ora tak ora kok pangan tak pateni. Enak lho iki. Kowe dipangan kae, kowe aja nesu. Ya wis, dipangan. Panganan. Sumangga. Dipun, Pak. Monggo. Dipun, Mam. Kowe doyan, Pak? Lho kok sing ditarik kowe kok? Ya doyan ayo wong loro ngono lho. Rompal opo untune? Lah kowe kok apa enek iki iki? Lho. Lek nek kentongan mbok kon berak. Karo ku ben dipangan kae ben dalem untune dadi entek ngono lho sirku. Ora kok dhek kok ngerti no lho ya diwalik. Berarti apal ki mau? Hah? Apal dhek. Mosok? Heeh. Aduh, yo. Kowe, aku tak nyeluk nah lho. Nyeluk ku ya digowo ora di kere. Cegloan to? Cegloan untumu kuwi. Wah, lha kuwi dirji sikilmu abyar no. Abyar piye to? Lha iki jitek loro telu papat lima enam pit. Lha kok dirjimu malah pitik? Kowe iki kok aku. Alah mbok diitung nganggur pitu no lho. Jiro lupat mo 60 sanga 10 kilo. Alah ra iso kleru ling mung ngitung lho. Sik nek dhuwur tumpangke. Jitek loro telu 4 5 6 7 lho lah dalah. Wah driji kur 7 lho kok. Kuwe iki lho lah sing ora sing telu kecer nih. Pangan jolena mau sae. Tuh. Jiro lupat mo alah alah aku kira sing salah iso ngitung ora citek ora apa enak ngitung kok nganggo tek citek loro telu papat aluminium kuwi kosong kejak cekekesan apa enak itu untuk kan tek siji kehilangan telu tek telu kehilangan piro aku iku iso ngawut kan balene tak baleke sik sejan. Wah, kula kula yo ora kei. Ngapure. Iso. Goblok kowe ki ora tau ning iklan TV-TV kan. Heeh. Yen ambune ora
enak. Sing, bau. Sing. Hafafe bau. Oh, hafaf. Oh. Bahasa Arab. Hafafe bau. Heeh. Oh. Eh. Usah. Heh. Lah kula kowe kok mbok semprotke cepret. Heeh. Lho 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 untukmu iso sak genteng-genteng kok. Ngawur rek. Iki digo tangan. Oh, ora nggo. Ora ngawurmu. Target nggo bau ndak sedap ngono. Walah, kula mbok semprotke kono ilatmu muntir kok. Kok ngawur rek. Oh, tangan ngene. Heeh, lah ngono. Itu yang benar. Eh, usah mbok dilat tenan lho. Wah, kowe karepmu piye ta, Jo? Wah, enak wong lagi lomba kok malah mbok ganggu ae. Lah ora omong sapa sing lomba. Lho, aku karo Jalewa lho. Iku wis perda lho, Jo. Perda. Ana aturane. Aturane piye? Lho, piye cah iki? Kowe iki. Lah aku lek ora salah to, aku lek omong, kowe mau kan gedek terus. Di segomu kuwi ngene kok berarti ra dudu. Lho, kuwi termasuk lombane ya kuwi. Lomba betah-betahan menung. Nah, ngono lho. Kok malah mbok pangan. Lah, kowe tak lakon iki tak pangan yo ngene ya. Iki yo manut no. Lho, jatahku mantuk. Mungkin nek jatahe mantuk aku jatahe gedhe. Iki klerune yo ngene iki. Lho piye? Lombae lek ora dimusyawarahne ngene iki. Lho aku wis musyawarah karo dhewe. Musyawarah kudu musyawarah karo aku no. Lah kowe ora melu ron nek jaluk musyawarah. Lho. Lho kowe ora jaluk musyawarah mbok pangan kok. Lah aku ketata karo perintahe kuwi mau. Lho sing perintah sapa? Lho, lah aku lak kon mangan lha iki sego mu ngene lak ya manut aku. Oh, kowe iki ngakali wong kene lagi lomba berapa. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa kowe warek kene sing luwe kok. Sok tak tukokne. Alah tenan apa. Lah tak tukokne. Lakin. Heeh. Lupa. Heeh. Ya, weh. Watu tak tukokne. Cocok ae. Arep sego bakmi, sego goreng apa tapje? Aku milih sego tawon wae. Apa kowe? Sego tawon. Sing ana-ana daginge karo duduhe kae lho. Tawon. Lah iya, heeh. Tawon ngentup ora ya abuh-abuh. Apa pilih kuwi? Gua tak tukokne tak borongne nang restoran kuwi barang. Wah, matuk e, ya. Iya to? Ya. Tak borongne nang restoran. Aku pesen nasi kendaraan lawas. Apa? Apa? Nasi uduk. Kendaraan lawas. Sikut e ke anyar kuwi rungku. Wih, Betawi re. Anyar nasi. Lah, jane nek dalan-dalan akeh to, Jo. Lah, iki engko tah loro engko pas ulang tahunku. Oh, pas ulang tahunmu? Ulang tahun. Sing ke-17. Untu wis ora komplit kok. Iki sik ora iso. Iki sik cilik kok. Wis sampeyan cilik, gedhe keteke kempong kowe. Kowe sawangen jolene lek guyu. Wah. Yen umume untune miji timun. Lah terus yen kuwi apa? Yen kuwi apa? Ora miji timun. Miji waloh. Wah kaya kolak ae kowe iki kok iso. Saiki ngene wae. Piye? Pokoke iku iso tak tukokne tak bayarine restoran. Wah, matuk. Janji lho ya. Heeh, gelem to? Gelem. Kuwi pas ulang tahun. Ya. Kuwi rencanane tanggal 29 tahun 2050. Eh, kuwi jenenge ora ulang tahun. Lha piye? Kuwi jenenge yasinan kowe. Urung wayahe umurku 150. Kuwi ulang tahunnya, kuwi ulang tahunnya Jolino, 2050 nyatan. Tenan po? Oo. Oh. Kuwi mbok planning ya, Jo. Wis umur kuwi paling minim 200 tahun. Oh iya ya. 50. Ulang tahunnya Jolino, diulang tahunnya wong akeh ning omah. Kita. Diasinke rumasane. Ya ya. Eh saiki nembang sing penak iki. Apa sing nembang slidro bae. Oh slidro. Ditata sik lho, Cak. Heeh. Ditata sik lho. Tombo ati iku ana limang perkara. Kang sepisan maca Quran sak maknane. Kaping pindho salat wengi lakonana. Kaping telu wong kang saleh kumpulana. Iki rada beda iki. Kaping papat petengira ingkang luwe. Kaping limo dikira
wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa ngelakoni insyaallah buta Allah ngijabai. Oleh barokah. Oh, barokah ya, Cak. Iya, no. Loh. Iki kok pelek. Kilak, wis durung kabar ora. Iki Kanjeng Pangeran Riwan Iratmaya iki lho. Arep dadi manten. Dadi manten ku iku kudu dibagi tugase. Oh, walah, nggih monggo. Apa sampean iki rengkrung kabeh kok piye? Loh. Lenten apa to? Kang Mas Aduk, Wiratmaya iki lak arep daup. Nggih. Ana ing Bojonegoro. Nggih. Lah sampean kabeh kudu nderekke karo Kang Mas Wiratmaya. Wong kula niki nggih kula dom bagiane. Ditom piye? Nggih, kula niki terus? Niki bagian kosong siliane. Niki Aisyah. Ki sampean kabeh nderekke ana ing Bojonegoro. Gawe Kang Mas Wiratmaya kaya ngono kuwi. Ayo padha bedal. Ayo. Ayo, dereke.